Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel untuk keluarga Mas Gabul. Halo pemirsa, iki aku dolan karo apin delok kapsalare Tante Deni. Wo, iki tayang perdana. Wonge wis jajali pemirsa menu baru. Oh ya kudu upgrade wong dodolan iki kudu di-upgrade ben apik pemirsa, ben tambah laris dagangane. Lah iki aku suwi gak tuku Tante Deni iki, ape tuku Tante Deni pemirsa. Aku suwe gak jajan iki ape. Tapi iki jeline urung yo. Urung. Ngono dinggo dodolan jeli. Sok iki anu jeline nek bocah tuku kei kental manis niku lho enak. Lah iya kayak kental manis. Jeline kalau Mbak mungkin yo langit-langit. Aku Mbak sik ndak. Ape beli teh Tante Deni aku tuku 5. Tuku 5, guys. Ya, 5. Iya, wis gampang. Dintekno. Pasal rem baru Mbak apa sih? Alhamdulillah. Yo, wis gampang. Nah, aku kok mbek njaluk tulung goreng no sosis. Iya, 4.000. Ya. Sosis sing abang. Iya, nggo Mas Jojo. Njaluk marene. Aku ki ya mbek ndelok tayang perdana nek capseller e. Oh. Jarene ku mesak malek mbok gak popo. Piye? Iki sing penting ki. Ngono. Amal gak mudeng iki. Dikek kene kena dikek kene kena. Oh, iya iya. Sing penting gambare yo iso nemplek. Heeh. Sing penting nemplek kok. Sing penting nemplek ngepin. Iki dapin ngewangi. Ya Allah iya cah, ngewangi mamae. Heeh. Alhamdulillah. Musim panas guys, gorane ngorong. Lah dek pas nek ning kak merah iki gak ngerti piye dek sayang. Iya, ya aku digawe Bu Deni, ya sik. Kok digawe Bu Deni sayangku. Ki hargane berapaan? 2000-an, Mbak. Oh, ya. Asli. Gula asli gak pemanis buatan pemirsa. Monggo dilarisi monggo. Wis. Itu ceramah nek aku adol nang kapan iki tuku sapa ra ditanggone. Ya, ya. Aku mbek nganyari aku ki suwi lho pemirsa gak dolan kulkul panas iki pernah-pernah dino. Ya ya mbek nukone Tante Deni pemirsa. Jeline iku kudune ambek kental manis ngono mel. Oh ngono. Aku nek sekolah kan lho. Iya. Nukat bakok-bakok kan ki rasa apa dede pati terus dikai khusus anu kental manis. Mak ben njopo saya. Tante Deni ya. Iki mah ijek-ijek panas gejene kaya pas adem. Lah aku lagi gawe, Mbak. Iya. Piye, Bu? Kuwi rame. Amin. Nek es kristal iki enak, langsung plek-plek-plek porsine ya pemirsa. Ya tuku es batu sak nutuk. Iki kadang gak podo. Nek gak podo. Nek ngene penak, guys. Iya. Berarti kemau tuku langsung akeh sing sanang. Langsung akeh. Ya wis. Yeay, pemirsa. Aku yo memang ki yo. Yeah. Es iki alternatif nek bakul es iki nek ketiga niki wis pokoke laris. Nah, nek 2000-an ku sangat-sangat terjangkau pemirsa. Wah, Davin, Davin iki ngombe. Ngombe banyu ada pin. Ayo aku ngombe. Ngelali. Gulane gula asli ya. Ya. 2000-an ini terjangkau ya. Mungkin nek kok kene Mbak Eka. Nggih. Ape anu larisi pertama es iki. Yo. Yo. Krungu Tante Deni tok rezeki tap seller malah ringkes. Ya apa? Pengen lo gawe jalu es gak es. Ayo beli air. Dek, aku tak ngonten. Kalau mbak bakong, bakong dulu apa bakong? Yang kok kau kalau teh, kau teh seneng am teh ya dek. Kilo, darahan nih kilo. Kau super sepuran. Ya. Nunggu nih es kristal.
Ya murah, Mbah, 5.000 Mbah, sih. Es kristal saiki nang Mbah. Engge tak ngomong piro? 2.000-an, Mbah. 2.000-an, Mbah, murih, Mbah. Pokoke ku akeh kanggo ngendi? Wis gampang. Mesisan, Mbah. Gampang. Gampang melah. Mbah gampang itu. Oke, pemirsa. Es tehnya. Tapi paling enak es teh nenek gurun. Es teh pemirsa iki. Iki tante Deni yo mbek nganu benakno kapseler e. Iki cormono pirang kilo no dipaketno yo? 10, Mbak. 10 kilo, Mbah. Ya bener. Ya wingi, lha ya pakete lho kok gedhi iki apa? Abute mbah. Top seller pemirsa. Oh. Ketiket mantap deni. Wis sing coplok 046. Nah, iki iki gua amel ambek Dapin. Sik. Oke, nek sik. Wah, lah aku kok pokoke barang bakul es kok. Bakul es dari KS. Sedotane, sedotane. Terima kasih, Kak, yo. Yo. Iki tanomake karo Pak. Terima kasih. Pak, engko mek sedotan dhewe. Boleh ana dadi kaya aneh. Gak apa-apa. Mak endi? Oh, nek kurang legi kondo, Mbah. Dadi aku ben iso anu. Kok iya iki. Piye? Wes go. Lelaki mantan mae mengarisi marisi tante Deni. 2.000, 2.000, 2.000, 2.000. Guys, sampai gimana anu bolong sithik? Maaf bakal acaran. Ya iki ampek sosis ya. Oke. Sosisnya piro? 4.000. Oke. Ya, nggo tambah ngelak ya, Mbah ya. Sedengan. Sedengan kok. Tambah nang seprapat gulung ya. Ya, aku gawe saiki sedino. Wis Mbah. Sedengan ya, Mbah. Ketiga ngene iki sing laris. Iya, iyalah. Sak gelas sae nggo nganu. Ya ampek nuk njaluk sosis nggo jujur pemirsa. Jujung nganu pemirsa. Ki jujung mbek bakung. Seger. Dadi minum oleh. Lagi masak apa pemirsa? Kita buka. Mae masak soto. Wih, kan sampe balungan goleki anu anek dagingi goleki nang mbobo dhewe. Pancen sak konangan pemirsa ning kene iki rasa sungkan. Mangan ngene lho. Aku gak mangan disene nih mae pemirsa, gak mangan pemirsa. Nek ora mangan nang mbobo dhewe. Oh, menunya iki sambel e. Iki mak. Ora rek nang tak datangi nang. Nggih. Iki aku trae ambek dolan me mae pemirsa. Mae masak soto. Iki aku anu. Ah, iki kok aku ya pe. Mae nek gak aku gak mangan aku diseneni pemirsa. Wis koyo makku dhewe. Iki fotone Amel jamane anu pemirsa. Karnaval kayu apik ya pemirsa. Iki Davin. Iki Amel pas nari. Ah ya Allah apik ya pemirsa. Iki mang apa tuku es yo. Yo nukokno laris dagangane tante Deni ya pemirsa. Iki aku ape dulang Jojo. Aku trae nek Jojo sehat, aku sehat ya aku dolan pemirsa. Terima kasih ya nonton kontenku, pokoknya aja lali like, comment, subscribe keluarga Mas Goplong di pendulang dik Jojo. Lah kok gak mangan? Nggih dulang Jojo sik, Mak. Iki mae. Mae apa nyambel? Apa nyambel teri? Mak iki seneng masak soto. Ayo senenge sambal teri pemirsa. Terima kasih nonton kontenku. Nek ana kelakune mbak kan cuma sepuro sing akeh karo pemirsa ya dene. Dina iki kontene ngarsi dagangane Tante Deni karo ngerayen kapselere Tante Deni ya buat yang ngasih ya matur nuwun. Dadi lebih berkembang meneh, lebih upgrade meneh.
dodolane Tante Denis terima kasih nang kok aja lali lek kok sampe keluarga Mas Gopem nang kok gelar nang bekan supros sing akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.